Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillah. Dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung, dipun paringi rahmat kali Allah Subhanahu wa taala saged rawuh wonten mriki majelis kanthi kawontenan sehat. Mugi-mugi rawuh kita niki estu-estu pinaringan ridha saking Allah Subhanahu wa taala lan dados lantaran kita sedaya dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rezeki, keberkahan keluarga. Lan mugi-mugi sedaya ingkang kita usahakan, sedaya ingkang kita niatkan dipun qabul kalih Allah Subhanahu wa taala, dan selanjutnya kita sedaya dipun tatasaken sebagai hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur. Allahumma amin. Monggo saderenge kita lanjutkan niat iktikaf nggih, nawaitu al-iktikafa fi hadzal masjidi ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, kita patut bersyukur bahwa kita sedaya niki dipun paringi rahmat kalih Allah Subhanahu wa taala, terutama rahmat rupi dipun pilih kalih Allah sebagai orang-orang yang diantarkan untuk berada di jalan yang berpotensi mendapatkan ridho. Nah, jadi jalan niku wonten jalan sing dirahmati, ada yang diridhoi. Nah, dia ana sing dirahmati, ana sing diridhoi. Jadi beda menawi rahmat niku adalah diberikan Allah kepada seluruh makhluknya, baik niku wong muslim maupun wong kafir, baik wong fasik maupun yang tidak. Sementara ridho Allah itu hanya diberikan kepada orang-orang yang memang dicintai oleh Allah dan kemudian dipilih oleh Allah. Nah niku yang diridhoi. Makanya muga-muga diridhoi. Lah niku ridho niku kerelaan. Maka nek ngene kan radiyatan mardiyah. Nggih. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah, nanti orang-orang yang bersih hatinya niku mangke ya ayatuhan nafsul mutmainnah, wahai hati-hati yang tenang, hati-hati yang tenang, hati yang bersih. Karena orang tidak akan bisa masuk surga, tidak akan diterima oleh Allah kecuali orang itu hatinya bersih. Lek ati niku si ono napa jenenge grenjel-grenjele, si ono reget-regete, niku angel dipun trimo. Karena nanti anak dan harta ini yaumun la tanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hanya hati yang selamat yang nanti akan diterima oleh Allah. Nah, niku gambarane radiyatan mardiyah. Orang yang ridho dadi mlebu napa jenenge ketemu karo Allah niku dalam keadaan rela, dalam keadaan seneng, dan Allah pun menerima dia dalam keadaan seneng. Kan kaya misalkan ngeten nek kula gambarkan. Ono tamu niku kadang-kadang kita niku lak iki meneh rene. Sing tamune seneng tekone. Begitu tuan rumahe krasa terganggu, krasa mboten nyaman. Berarti napa? Radiyatan ghairu mardiyah. Ya ridho tapi tidak diridhoi. Ya nanti akan semuanya menghadap kepada Allah, tapi belum tentu yang menghadap itu dipun ridhoi kali Gusti Allah. Lah makane termasuk orang-orang yang terpilih, termasuk orang-orang yang nopo jenenge dipun pilih Allah niku yang nanti dipun ridhoi radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah, orang yang diridhoi itu mangke dipun masuklah kamu bersama hamba-hambaku yang lain. Sing hamba-hamba sing dicintai kali Allah niku terus kemudian napa fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah pada surgaku. Nanti ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Jiwa tenang niku jiwa yang di sana masuk ketemu dengan Allah dalam keadaan bersih. Pun. Maka kita patut bersyukur, insya Allah hanya orang-orang terpilih. Dadi lek wong sing gelem nyang, gelem ibadah, gelem nglakoni niku wis potensi, cara rambu niku wis ketok. Niku calon-calon berpotensi orang-orang yang baik. Tapi lek napa jenenge, rambut kan wong kan saged didelok teko rambu-rambune ngoten nggih. Uripe niku selama napa jenenge, selama hidup niku modele apa. Nggih ngeten iki akan gambaran niki akan kebanyakan nggih, akeh-akeh nggih nek wong niku uripe niku kok apik-apik ae, ibadah yo apik. Nggih mati niku nggih apik. Nggih cara nok nggene akhirat nggih penak. Niku gambarane ngoten niku. Tapi lek napa jenenge, wis selama hidup niki mboten sae nggih, wis biasane ya matine ora patek apik. Nggih lek matine gak apik, otomatis nggih ndek akhirat mesti mboten apik. Nah, pun. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, kita niku umure sakjane pun rada kathah nggih. Pun kira-kira pun rada kathah napa pun kathah? Nah, nggih. Jadi nonton sing anu tenggene Quran niku ada satu umur yang disebutkan. Satu-satunya umur yang disebutkan di Al-Quran itu adalah umur 40 tahun. Jenengan wis 40 napa durung? Dereng 40 nggih. Niki wonten napa kula menemukan anu tengene napa surat Al-Ahqaf niku dipun ngendikaken ngeten. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahran hatta idza balagha ashuddahu wa balagha arba'ina sanah qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Dari teng Quran niku wonten ada dua surat yang hampir mirip. Niki niki Rabbi auzi'ni niki satu, Rabbi auzi'ni an ashkura niku setunggale tenggene ceritane Nabi Sulaiman. Niku nggih meh padha. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya niku. Ada dua surat sing mirip dan niku lek kula nate dipun ijazah niku lek wong meteng niku ya paling gak ben sore utawa isuk sore diwacakno niku ping 3 sebuah nek weteng. Niku insyaallah anak-anake dadi anak sing soleh. Ngoten nggih. Pak wis kadung ya meteng meneh. Nggih. Ibu-ibu sing wis kadung, ah nggih diapano niki. Rabbi auzi'ni niki diwaca ping napa ping 3 terus disebutno. Niki insyaallah anaknya jadi anak yang soleh. Nah, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah memberikan wasiat kepada manusia untuk berbuat baik kepada orang tuanya. Terutama ibu teng mriki. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahran. Di mana ibunya itu mengandung dalam keadaan berat, melahirkan dalam keadaan berat, kemudian hamil, ya, wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahran, hamil dan menyusui itu selama 30 bulan. 30 bulan itu pirang tahun nggih? Lek setahun niku 12, hah? 2,5 tahun. Jadi 30, kira-kira 30 bulan teng riku. Jadi wong nyusoni niku paling boten nggih berarti kira-kira meh 2 tahun ngoten nggih. Nah, sakniki niku biasanya 6 wulan wis kemeng wis. Nah, kadang-kadang 3 wulan wis cul, ganti ben disusoni karo nggih, ben disusoni karo sapi. Kadang-kadang orang sekarang ndak telaten. Nggih ngoten niku. Padahal napa jenenge, menawi yang benar nggih paling mboten nggih 2 tahun nggih. Ama ini nggih selama 2 tahun yang sempurna, 2 tahun sempurna niku. Nyusoni yang paling baik. Nah, ya memang beda. Susu yang dihasilkan oleh orang itu tidak sebanyak susu yang dihasilkan oleh sapi. Jadi misalkan ada orang yang tidak bisa menyusui dengan banyak, atau kadang-kadang perkembangan anaknya kadang-kadang beda. Cepetan lek disusoni, nah, nggih. Kadang-kadang cepetan disusoni sapi. Nah, nggih. Tapi ngoten niku malih sibeh-sibeh. Sibeh-sibeh ini ya setengah anake wong, setengah anake. Nggih. Nah, niku 30 bulan dia itu mulai mengandung sampai melahirkan. Nah, orang hamil, orang melahirkan itu disebut oleh Allah sebagai kurhan. Di ayat yang lain kurhan niku diperuntukkan untuk orang yang perang. Perang di jalan Allah itu disebut dengan kurhan. Jadi satu hal yang potensi mati berat. Jadi perkara yang sangat berat niku hamil niku berat, melahirkan juga berat. Dan satu lagi tenggene Quran niku adalah orang berperang. Nah, niku diawalkan oleh Allah, diawalkan. Bagaimana sebelum yang lain dilakukan itu yang pertama adalah biwalidayhi ihsana, berbuat baik kepada orang tua. Pun hatta idza balagha asyuddahu, ketika kemudian anak itu menjadi dewasa, wa balagha arba'ina sanatan, dan sampai pada umur 40 tahun, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati. Nah, ketika orang itu sudah berumur 40 tahun, itu bagaimana seharusnya? Lah niki resep dari Allah. Ngene lho, wong wis umur 40 tahun iku kudune ngene. Nah, ada apa dengan 40 tahun? Jadi lek Kanjeng Nabi niku diutus menjadi rasul itu setelah umur 40 tahun. Ya. Dan banyak penelitian baik dari barat maupun dari timur itu menyebutkan bahwa awal dimulai kehidupan yang sebenarnya orang itu setelah umur 40 tahun. Jadi tonggak manusia disebut dengan manusia yang sempurna itu mulai umur 40 tahun. Makanya nanti ketika orang itu dibangkitkan dari alam kubur, niku pokoknya wongku matine wis balik. Niku nanti umurnya ya umur 40 tahun. Jadi wongku podo. Mbae karo putune karo anake iku ben lek wis ketemu dibangkitkan niku umure podo. Makanya pantas nanti ada anak menuntut orang tuanya, lha umure podo. Nah, nggih. Mbae nggih ngoten, dituntut oleh putune nggih saged mawon. Dan niku karena nanti dibangkitkan orang itu umurnya 40 tahun. Beda kalau matinya dereng balik. Kalau matinya kok anak itu belum balik, itu nanti tetap anak-anak. Dan itu diasuh oleh Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim itu jadi pengasuh anak-anak. Duwe playgroup teng mriku. Duwe playgroup Nabi Ibrahim niku. Jadi ngasuh anak-anak. Nah, ini kok nanti orang tua itu akan bahagia ketika misalkan ada orang tua anaknya mati sik durung balik. Lah nanti anak niki niku nggih termasuk yang tetap akan seperti itu dan akan menjadi anaknya orang yang misalkan lek wong iku mlebu swarga. Nanti lek wong bapak ini ku wong tuane mlebu swarga, anake mati durung sampai 40 tahun, durung sampai balik, niku mangke tetep dadi arek cilik. Jadi termasuk bocah niku lak senengane wong tua nggih. Nah, bocah niku senengane wong tua. Makane napa jenenge termasuk hiburannya orang tua adalah dengan memiliki anak. Nah, niki. Pun. Lajeng kemudian ketika sudah umur 40 tahun itu bagaimana? Qala rabbi auzi'ni an ashkura. Ada beberapa hal yang harus dilakukan, yang harus diupayakan ketika wong iku wis umur 40 tahun. Soalnya kadang-kadang wong niku ya napa niku pantune tambah tuwek tambah petakilan niku lho. Pring ya ngono yo. Oke, tambah tuwek tambah petakilan niku. Kadang-kadang ya wonten wong wonten niku tambah tuwek gak nyebut, makane Mbah, but, nyebut mbah, but. Kadang wis tuwek ya resik. Nggih, nah makane Kanjeng Nabi niku nggih ngoten, ketika umur 40 tahun, asalnya kan beliau kan berniaga dengan maksimal. Begitu umur 40 tahun mengurangi perniagaannya. Difokuskan pada dakwahnya. Nah, niku Kanjeng Nabi. Jadi setelah umur 40 tahun beliau fokus pada dakwahnya. Kalaupun berniaga hanya sekedar mencukupi kebutuhan sehari-hari. Nah, niku nggih. Niku Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe mboten nggih, tambah tuwek tambah semangat nggih. Wes nggih, umur piro ae sembayang wis pancet ae, ora ono peningkatan blas kadang-kadang nggih. Kadang-kadang dhisik sregep, saiki malih gak patek sregep. Jadi iki sing kudu diperhatikan iki. Nah, yang pertama أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. Yang pertama adalah ketika orang itu sudah berumur 40 tahun, أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. Semakin syukur, memiliki semakin tumbuh rasa syukurnya atas nikmat yang Allah berikan kepada dia. Ya, semakin tumbuh rasa syukurnya, tambah angen-angen, ya Allah, kula dikai tangan, kula dikai sikil, lah kok gak tak gawe ibadah. Ya Allah, tak dikai mripat wis 40 tahun mripat iki tak gawa. Akeh endi maca Qur'anku karo maca WA aku, nggih. Akeh endi maca Qur'anku ndelok apikku karo timbang maca barang sing boten genah. Utawa kadang timbang delok perkara sing boten genah, suwe pundi. Lah niki wayahe bersyukur. Lah syukur niku ya napa? Syukur niku menampakkan kebahagiaan atas apa yang Allah berikan. Ditampakkan bahagia diparingi niku untuk kebaikan-kebaikan. Syukur dikai tangan, tangane digawe nolong. Syukur dikai sikil, sikile digawe ngibadah. Niku jenenge syukur. Nah, lek napa jenenge, syukur seneng-seneng malah digawe napa jenenge maksiat, niku jenenge syukur. Ngoten, mboten syukur tapi syukur nggih. Nah, jadi justru kebalikannya malah niki bahaya. Makanya hati-hati, kadang-kadang kita niku sering niki pemane Agustus ngoten niku nggih. Bersyukur kemenangan, bersyukur, tapi yang dilakukan adalah walikane, malah maksiat, malah ninggal sholat dan seterusnya. Niki sakjane nggih iki jenenge syukur apa duduk terusane? Lek cara jenengan wong-wong apa jenenge, lek utake niki misalkan isok berpikir akale sing menang nih, akal sing menang. Niku mesine nggih, mosok ngene iki ya bentuk rasa syukur. Nah, misalkan buka aurat apa nggih bentuk rasa syukur. Menghambur-hamburkan uang yang tidak untuk kebaikan apa ini nggih syukur. Lah niki jenenge mboten pas, mboten pas nggih. Nah, kalau sudah umur 40 harus banyak bersyukur. Harus banyak bersyukur. Lajeng kemudian nopo yang kedua? وعلى والدي, dan syukur kepada Allah atas dia itu diberikan orang tua. Nah, nggih. Kita niku jane diberikan orang tua niku adalah satu keistimewaan. Nggih. Misalkan awake dhewe moro-moro muncul bleng dadi menungso. Nah, misalkan nggih. Niku mangke nggih repot. Repotnya ya nopo? Repotnya kita itu ndak punya jalur siapa yang akan kita doakan. Ya, cara menungso itu kan nopo, alaqoi rahmatnya itu kan lek mboten nonton jalure wong moro-moro ono niku kan mboten menarik. Tapi kalau semua itu ada usahanya niku menjadi menarik. Wong misalkan oleh nopo jenenge, nikmat sing 100 juta dengan kerja itu akan memunculkan kenikmatan yang sesungguhnya. Nah, orang tua itu nanti wong wedok niku merupakan pabrik. Pabrik. Nggih, jenengan nggak ada pabrik, Bu? Lumayan nih. Wong wedok duwe pabrik. Pabrik nopo? Pabrik anak nggih. Wong tua niku pabrik. Karena produksi manusia itu hanya dalam rahim. Jadi produksi manusia di dalam rahim. Begitu manusia itu keluar sudah tidak ada penciptaan lagi. Jadi penciptaan tangan hanya dalam rahim, penciptaan kaki hanya dalam rahim. Wong lek nok gini weteng kok gak ono tangane metu ya gak ono tangane, tidak akan tumbuh tangan. Karena penciptaan hanya berhenti ketika orang sudah lahir. Sami mbek ibadah kita berhenti ketika kita. Mati. Nah, dia sik urip sik iso ibadah, begitu mati sudah tidak ada ibadah lagi. Bayi di kandungan bisa diciptakan, tangannya digawe nok kandungan, irunge kabeh lengkap, begitu keluar wes nggak ada penciptaan lagi, berhenti. Inqoto'a. Sama ketika orang mati berhenti ibadah, gak ono sholat dan seterusnya. Nah, niki yang terpenting kenapa kita butuh ibadah. Nah, sehingga sami ketika orang itu lahir, misalkan kok tangannya gak ono siji, rasanya penak apa mboten wong ki? Bayangno tok ae. Misalkan jenengan mek duwe tangan siji, bandingno karo wong tangane loro, penak pundi? Nah, penak tangane loro. Penak lengkap. Penak lengkap. Nah, sama ketika orang itu meninggal, mungkin lek salate mboten pepek. Salat ini gak sempurna, padha karo wong urip ternyata tubuhnya tidak sempurna. Ini lagi. Jadi akan terasa kalau sudah mati. Lek sik urip wis padha ae, wong sembayang karo gak wis padha ae. Kaya-kaya gak ono bedane nggih. Gak ono bedane, masih yo gak tau sembayang tapi wae nang masjid teko ngeten iki yo padha ae, kaya-kaya bendina sembayang nggih. Tahlilan yo kabeh teko, yo banter-banter suarane. Sembayange kabeh ngoten kira-kira. Wong tahlil niku wajib kok. Nah, lek sembayang. Nggih niku. Kalau orang tidak sempurna akan merasakan ngoten niku, mungkin akan merasakan. Saiki gak krasa, sakniki padha ae. Nggih, padha mawon. Bahkan kadang-kadang sing napa? Sing gak sembayang ya luwih sugih, luwih kuat nggih kathah. Jadi lek oh salat itu menguatkan, menyehatkan. Ono gak wong sing gak sembayang tapi sehat? Ya ono kan? Ya berarti bukan alasan mesti nih. Jadi yang paling kalaupun ada efeknya enggak banyak. Yang paling besar niku efeknya kalau orang sudah meninggal. Yang paling terasa efeknya kalau bayi sudah lahir, baru oh tibae gak duwe sikil di dunia itu gak enak. Tapi di kandungan masih gak duwe sikil gak masalah, wong gak kangge. Nah, pun nggih. Niku. Ini nikmat yang kedua, harus napa jenenge ya napa bersyukur kepada orang tua. Nah, ini makanya pentingnya anak itu kita jadikan menjadi anak yang soleh. Nah, anak yang soleh itu nanti bisa bersyukur kepada Allah, bisa bersyukur kepada orang tua. Nah, kadang-kadang niatin dua anak sekeliru. Oke, napa niatin dua anak niku? Oh, dan sing duwe anak niku niate ngeten ben tuwek ben ono sing ngrumati, ngoten nggih. Nggih, padahal terus orang yang cita-citane ngono iku apakah mesti sudah keturutan? Dereng nggih, belum. Wong kula niku bolak-balik ketemu wong tuwek. Nang pasar unuk-unuk wong loro lanang wedok, tuwek-tuwek. Lah yogane pundi kok jenengan kiambek sing blonjo? Halah Pak mboten kengean. Lah mboten kengean pinten yogane jenengan gangsal? Lah gak kengean ki piye? Alah pun omah Mas danten. Wis gak ono sing gelem dadi siji. Nggih. Nggih biasane mawon, biasane nggih. Anak niku lek soge, biasane nggih omah dhewe. Wong tua wis kirimi tok ae dhuwit ae ora usah dikancani ngoten nggih. Nah, padahal wong tua pinginnya anake soge nggih. Nyen lek pengen anake soge kabeh to. Tapi biasa lek anake soge ora gelem campur nggih omah dhewe. Sing biasa sik dadi siji wong tua niku anak sing napa? Sing melarat. Nggih lek anak lek melarat tuh biasa panggah campur wong tua. Lah niku sehingga biasa sing panggah napa jeneng ngancani wong tua niku bocah sing melarat. Lah niki kelirune. Kelirune napa? Kelirune niku niate ben ana sing ngrumati. Lah ya napa niat sing bener? Nggih niat sing bener nggih niku. Anak itu harus menjadi anak yang soleh. Aku pengin duwe anak ben ana sing nerusno agamaku, ben ana sing nerusne tauhidku, ben ana anak sing napa ngisi masjid, ben dadi anak sing soleh, iso ndongakno aku. Niku mawon. Mungkin anak niku lek soleh ndak usah dikongkon, gak usah sugih, gak usah melarat, mesti ngrumati wong tuwa. Nah niku lho nggih. Jadi pentingnya niat duwe anak niku kadang-kadang wong niku keliru niate. Lah berhubung saiki wis seruh ndang meteng maneh. Nggih, ndang gawe meneh meteng meneh, lek wis tuwek ya putune nggih. Oh, wis tuwek, wis umur 70 sik pengen duwe anak meneh. Nggih, putune. Pun. Wa an a'mala sholihan tardahu. Ini. Terus kemudian yang ketiga, apa yang harus dilakukan oleh orang yang umurnya 40 tahun itu? Wa an a'mala sholihan tardahu. Beramal solih yang diridhoi oleh Allah. Nah, ini sing paling penting. Beramal baik yang diridhoi oleh Allah. Napa sing diridhoi oleh Allah? Kata, pokoknya segala sesuatu yang berbasiskan nopo agomo, berbasiskan kebaikan yang menunjukkan sifat rahmatnya, nggih, pokoknya jalur Gusti Allah. Niku mungkin pasti perkara sing diridhoi. Terus kaya apa bentuknya? Nggih, banyak sekali. Nek ini bagian dari syu'bul iman, cabang-cabang iman, termasuk minimal mek nginggirno watu teko embong niku pun bagian saking a'mala solihan. Nggih. Makane sing bolak-balik dipun ceritakan sing masyhur niku, bahkan begenggek iku iso mlebu swarga gara-gara mek ngombeni asu. Kenapa? Ini adalah a'malan solihan tardo. Gak golek napa, gak golek leme menungso, gak golek penilaian dari manusia, yang penting bagaimana Allah itu ridho. Nah, ben diomong wong koyo apa ae, sing penting pokoknya Allah ridho, gak masalah. Ngoten nggih. Nah, jadi makanya koyo Sayyidina Utsman niku beliau punya julukan Dzunurain. Napa Dzunurain niku? Memiliki dua cahaya. Kenapa? Karena Sayyidina Utsman niku menikahi dua putri Kanjeng Nabi. Nah, ya. Kanjeng Nabi niku, Sayyidina Utsman niku konglomerat. Wong sugih. Nah, jadi jenengan nek golek mantu wong sugih niku pantes. Wong Kanjeng Nabi niku mantune ya sugih niku sing Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali mboten. Sayyidina Utsman niku wong sugih. Begitu kakaknya meninggal, ngerabi adike. Nah, niki. Makanya mahram niku ada mahram alal jam'i. Nah, dia mahram alal ta'bid, ada mahram alal jam'i. Mahram ta'bid niku mahram yang selamanya. Yang selamanya tetap jadi mahram. Jadi termasuk napa jenenge nggih sing niku nggih wong tua dan naik, jadi ayah atau ibu naik, anak keturun itu semuanya mahram. Terus rodok niku dulur sesusu. Misalkan jenengan tonggoni, misalkan si umur 3 wulan ditinggal nang pabrik, nah, tinggal nang pabrik, kok tonggone ana sing sik nyusoni bayi pisan, terus disusokne rono, disusoni pas nangis karo tonggone, wis dimongno tonggo, disusoni pisan, dan itu jenenge dulur sesusu. Lah anak niki dadi dulure niki dadi dulur, artinya dia ndak bisa menikahi kepada saudara sesusu, ndak bisa menikahi orang tuanya. Nah, pun niki saudara sesusu. Tapi sesusu niku ana syarate, kudu umur di bawah 2 tahun. Lah wis tuwek-tuwek nyusu ora dadi mahram nggih. Lho, bener niki, wonten sanad tetangga teng kula. Kula di WA ali kanca kula. Aku ki susah apa? Oh? Aku ki tibake ngombe susune bojoku. Iki gak dadi mahram aku iki ngoten. Wah, pirang liter sing mau ombe ngono. Pirang liter? Oleh 10 liter ya dadi tak kono nggih. Jadi menyusunya harus belum sampai 2 tahun. Jadi umurnya sik 3 wulan wae, di bawah 2 tahun nyusu itu tadi mahram. Terus nyusune nggih sampai lima sesepan paling tidak. Berarti yang nopo memungkinkan. Wis pokoknya disebut anak itu benar-benar minum. Lek mek sak tertok yang boten dadi. Jadi paling gak ada lima sesepan. Nah, terus kemudian lek Pak ya nopo, lek diwadhahi botol dikekno dadi. Meskipun diwadhahi botol. Makanya nate sing ono bank susu niku ya nopo nggih tak murat marit iki jenenge. Niki hanya susu mawon nggih. Lek transfusi darah tidak menjadi. Nah, nggih. Ora sing takok, Loh kan begini, bahwa alasan kenapa susu itu kok menjadikan orang menjadi mahram, karena susu itu adalah bagian dari darah yang berubah bentuk. Jadi perkara yang berubah bentuk terus kemudian menjadi suci, itu diantaranya adalah air mani, terus susu, terus kidang, napa minyak mesik. Minyak mesik niku minyak yang diambil dari kepalanya kidang. Jadi ono napa jenenge bolongan teng riku napa ono ireng-irengi koyok getih, nggih niku minyak mesik. Itu adalah bagian dari darah yang istihalah, yang berubah bentuk dan hukumnya suci. Nah, susu itu juga darah yang berubah bentuk menjadi susu dan itu hukumnya juga suci. Nah, makanya karena yang diminum itu adalah susu dan susu adalah perubahan dari darah, maka ini menjadi sedarah. Nah, niku alasannya begitu. Tapi kemudian untuk orang yang transfusi darah niki mboten dadi, tidak menjadi nas karena tidak ada nas dari situ. Yang ada nasnya memang hanya untuk susu. Ngoten nggih. Pun lek darah lah nggih repot nggih. Wong tambah darah dadi mahram kabeh nggih. Angger wong tambah darah dadi mahram. Lek susu kan sulit, ndak semua orang bisa. Nah, lajeng kemudian mahram la ala ta'bid ala jam'i, hanya ndak boleh dikumpulkan tok. Koyok rabi mbakyu karo adik niki gak oleh dikumpulno. Jadi lek ono misalkan ono wong kembar disaaken nanti-nanti bareng, mosok rabi gak dibarengno. Ya dibarengno ora apa-apa, tapi bojone aja padha. Nah nggih, bojone kok siji, wis iki lah anakku loro, oleh rabi kabeh no. Nah nggih mboten saged nggih. Lek rabi ya kudu salah siji. Nggih lek mbake dipegat oleh rabi adike. Lah niki tetep niki mahramnya alat jam'i mawon, hanya ndak boleh dikumpulkan dan ini tetep batali wudu. Ngoten nggih. Dadi lek adik napa jenenge adik IP, adik ipar niki membatalkan wudu. Niki mahramnya hanya ala jam'i, ndak boleh dikumpulkan tok. Cara mbake mati rabi adike oleh jenenge turun napa? Turun ranjang. Oh, ranjange pancet tok. Nggih. Nggih, turun nggih pokoke mari mbake mati ganti adik. Ini ku mboten napa-napa. Lah termasuk Sayyidina Utsman niku. Nah, Sayyidina Utsman niku suatu saat ketika hijrah, jadi ketika hijrah dari Mekah ke Madinah, ini kan Sayyidina Utsman termasuk. Jadi kaum Ansor. Lah teng mriku niku ndak ada air kecuali dari satu sumur. Nggih niku sumurnya orang Yahudi. Jadi ada satu sumur di teng Jazirah Arab itu mboten wonten kata sumur teng mriki ben lemah dodok metu banyune mboten. Teng mriki sumur hanya tiga, hanya sumur Zam-Zam, sumur niku sing gadane orang Yahudi dan satunya sumur sing biasanya diparai dukun-dukun. Nah, ini sumur napa nggih, sumur angker sing pokoke dukun lek arep dadi dukun tenan kudu marani. Nah niku nggih, sumur niku lah. Sumur niki godhae wong Yahudi. Nah, Sayyidina Utsman niku susah. Kenapa? Karena orang-orang Ansor dan orang Muslim di situ itu kalau mau minum harus beli airnya tinggal di sumur niku. Jadi cukup banyu bayar nang ini wong Yahudi. Akhirnya Sayyidina Utsman niku bisnisnya, insting bisnisnya muncul. Ngomong nang ini wong Yahudi, iki umpamane sumur kita tuku piye? Tak tuku. Wong sugih to, wong merak. Gak oleh, lah iki usahaku mek iki tok mbok tuku lah, aku lah gak usaha. Wis ngene wis. Ben padha untunge. Ya apa lek separuh tak tuku. Nah, di separuh tak tuku. Separuh piye maksudnya? Mbok sedina aku sedina awakmu. Jadi lek sedina iku awakmu sing oleh duwike, mbok sedina liya aku sing oleh duwike. Nah, ngoten iki separuh. Oh ya wis lek ngono, gelem aku tetep untung ya oleh duit akeh. Saya dibeli mahal. Jadi 12.000 dinar waktu itu. 18.000 dinar. Jadi nggih sekitar nggih 500 juta. Sekitar 500 juta. Nggih nilaine nggih. Itu Bu separuh. Lah pinter Sayyidina Utsman sing wayahe dinane. Kaya dinane. Wis sahabat kabeh jupuk banyu, gak usah bayar. Ambil juga untuk hari besok. Jadi lek misalkan sedina niku entek 2 timbo, kon jupuk 4 timbo. Dadi wae meneh jatahe wong Yahudi gak payu. Lah wong wis duwe banyu kabeh. Akhirnya bangkrut wong Yahudi gak duwe pemasukan sama sekali. Akhirnya ya wis tak dol sing siji separuh pisan. Nah, akhirnya nopo? Benar akhirnya sumur niku dados milike Sayyidina Utsman. Diberikan cuma-cuma kepada seluruh orang-orang muslim. Nah, dan bahkan orang Yahudi pun juga mendapatkan air saking riku. Nah, ini oke. Nah, niki nopo? Gambaran nopo? Gambaran mencari ridhonya Allah. Ya apa carane iso nolong wong? Nggih, dengan apa yang saya miliki. Dan ini berarti nopo? Berarti golek ridhone Allah. Tardohu. Nggih, golek ridhone Gusti Allah. Termasuk niku sinten? Konglomerat malih zamane kan sahabat niku Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku ngoten sak mantune perang Tabuk, tenggene Mekah niku panen melimpah kurma. Akhire regane kurma niku jatuh. Terus sakniki brambang regane amblek, misalkan lombok regane amblek. Teng mriku ndak ada banyak tanaman, hanya kurma tok. Ketika panen raya, panen besar-besaran, harga kurma menjadi jatuh. Lah Abdurrahman bin Auf ndak tega melihat orang-orang kurmanya dijual dengan harga murah. Waduh seakan wis kene tak tuku kabeh dengan harga bagus. Dengan harga normal ketika harga itu tidak rusak. Tuku kabeh. Wah karo wong-wong gitu, kamu gendeng ah. Oh, kurma rego 1000 kok tuku 50.000 gendeng ah. Wis gak apa-apa saken aku mbek wong-wong. Nah niku karena napa? Rasa rahmatnya, rasa napa saakene kepada orang-orang niku ndadekno Abdurrahman bin Auf melakukan satu hal yang diridhoi oleh Allah. Nah, tapi apa balasannya? Nah, Sayyidina Utsman itu balasannya ketika melakukan niku langsung dijanjikan sebagai surga. Wis gak ono wong sing kaya awakmu, dikai surga karo Gusti Allah. Langsung khitabnya kepada Sayyidina Utsman. Lah, Abdurrahman bin Auf ngoten. Begitu wis nuku napa jenenge kurmane. Kurmane akhirnya kan numpuk, gak ono sing nuku. Ndek omah ditumono gudang sak kampung iki kurma nanggenku kabeh. Bosok kabeh akhirnya kurma niku. Lah ternyata di Yaman niku, teng Yaman niku ada virus wonten wabah. Yang wabah teng riko menurut tabib teng riko ini hanya bisa sembuh dengan kurma bosok. Hanya bisa sembuh virus itu, orang yang kena penyakit itu hanya bisa sembuh dengan kurma bosok. Akhirnya kurmane Sayyidina sinten Abdurrahman bin Auf kabeh dituku dengan harga 10 kali lipat. Dengan 10 kali. Niku cara Allah membalas orang-orang yang berbuat kebaikan karena Allah. Jadi jangan dikira ketika kita berbuat baik itu niku hal yang sia-sia. Memang ketoke memang aneh, memang ketoke berkurang, tapi ada balasan lain yang kita niku tidak mengetahuinya. Koyok-koyok napa jenenge? Koyok-koyok niku perkara yang ndak masuk akal, tapi ngoten niku caranya Gusti Allah. Nah niku. Nah ini ketika seseorang itu melakukan sesuatu yang mardiyah, yang diridhoi oleh Allah, itu subhanallah. Perkara yang sangat pasti akan dibalas dengan sesuatu yang sangat menarik adalah melakukan perkara yang diridhoi oleh Allah. Kula terusaken titik. Wa aslih li fi dzurriyyati. Nah, kemudian setelah berbuat perkara yang diridhoi untuk orang yang umur 40 tahun niku, wa aslih li fi dzurriyyati. Tidak berhenti di kita. Masih wong niku sukses, ada satu yang penting, wa aslih li fi dzurriyyati. Dia punya proyek untuk anak-anaknya. Wong lek 40 tahun kudu iso ya apa anake iso sukses. Mbon awake tok sing sukses. Sukses niku napa? Sukses itu bukan kaya. Sukses itu bukan dia terus mempunyai harta yang berlimpah, mboten. Sukses itu adalah ketika berhasil menjadikan anak-anaknya menjadi anak-anak yang solih, anak yang mendoakan orang tua, anak yang menjadi kebanggaan orang tua dari sisi agamanya. Ini ku orang tua yang sukses, anak-anak yang sukses yang seperti itu. Ala mek sugih tok terus mari ngono wong tua dadi buruh biasane. Nggih. Anak kadang-kadang lek sugih wong tua dadi buruh, nggih. Kadang-kadang iya bayarannya ya akeh, wong tuane dadi buruh, dadi apa? Baby sister. Minimal dadi baby sister, nggih. Pun terus dengan di إني تبت إليك yang ketujuh, إني تبت إليك. Wong lek wis umur 40 tahun kudu mulai tobat. Nah, إني تبت إليك. Tobat. Eling, eling ya. 40 iki wis tengah-tengah lek misalkan umure 80. Lek 60 karek 20. Nggih, lek 70 karek 30 wayahe tobat. Oh, tuwek sing petakilan nggih. Wah nggih, sakniki wong tuwek-tuwek semiran abang wijo. Alhamdulillah semirku malih payu ngene iki. Nggih. Nggih. Waya tobat, waya tobat. Nggih, harus memperbanyak ibadah, memperbanyak tafakur, memperbanyak belajar. Insya Allah lek ngoten niku pun terus terakhir وإني من المسلمين. Lek wis tobat, semua niku dilakukan وإني من المسلمين, mati dalam keadaan muslim. Nah, ini yang paling penting. Nggih, lek umur 40 niku kok resep Gusti Allah niku kita lakukan, nggih. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي, bersyukur. Kemudian berterima kasih syukur kepada orang tua. Terus أعمل صالحا ترضاه, beramal soleh yang diridhoi. وأصلح لي في ذريتي, mensukseskan anak-anaknya. إني تبت إليك, kemudian bertobat kepada Allah. وإني من المسلمين, dan kalau sudah begitu siap mati dalam keadaan muslim. Sampun niku ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi bermanfaat. Mugi-mugi kita sedaya dipun golongkan sebagai orang-orang yang sukses di usia setelah 40 tahun, nggih. Nah, sing pomane sing wis 60 lho nggih. Nggih. Pun muga-muga kabeh mati dalam keadaan husnul khatimah, sukses dunia, sukses akhirat, dipun paringi keturunan ingkang saleh lan salihah, zurriyatan thayyibah. Kemudian sing napa murid-muride, sing duwe murid, muga-muga muride murid-murid sing saleh yang mampu menjadi jariah kita semua. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Pangapunten. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي حبة يجيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي. ingsun nglarasi irangan kelawan muji maring Pangeran kang paring rahmat lan kanikmatan dina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan rupala kanca priya wanita aja mung ngaji syariat bloko pinter dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sengsara tembe burine bakal sengsara. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syami wa darati afata yathiratal alamin ya muhailal judi wal karami ya muhailal judi wal karami. Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe dadi kateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kebujuk nafsu angkara ing pepaese kebyare.